saya dalu aras apyor sorot lintang kangku wedap titi sonyo madya ratri lungrang gandaning pus pita karanggiwan putyaniro sang dicorong brengeng lir swaraning madu pronto manungsung sarining hembang bocah bacang giring angin siriping sawang ngareka gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sawang petaka pati kang jemedhul saking brangwitan nadyan kelengan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbahani jagat raya dupi tatase kamantian dewasane neng wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara bumi gonceng mantelung kang langit samudra kocak sumemburat pindha kinapara banyune kaya kang gunung lemah bengkama wetu geni katembu ing bayu bajra ing akasa kumluduk swara lir gelap sastra kekayon rebah kadya den babati katembu ing gara-gara gara-gara apa to pertandaning gara-gara gara-gara ing jagating pakliran sakti amung ngurmati midilira parpat punakawan Kilurah Semar Gareng Petruk Sumawana Kilurah Bagong ingkang samya gegojegan madyaning Ngara-Ramba alon arire kayon katyuping angin sumiyak swaraning karengyan samirana mawur iris lumrang gandaning
puspita lumrang kandaning puspita titi sonya madya ratri
Lungguh, Gong. Ah, lho sida lungguh iki mangke. Walah ya wis entek, wis entek. Lah Iki iya. wayahe lungguh ngomong-ngomongan. Gara-gara Gara-gara piye Kang Gareng? Kabarmu sehat to? Sehat aku saiki. Alhamdulillah. Anakmu pira ya saiki? Anakku Hmm. 9 wisan. Kowe lah edan. Lah saking sregepku to. Wah lah ya kok ya mbiyen ora melu program Program apa? KB to. Nah, Ora ngerti aku mbiyen. lah ya mula wong ki serawung ben Oh, iso. lah ngono. Dadi menghambat aja duwe uger-uger banyak anak banyak rezeki. Program KB itu zaman dulu 2 anak cukup. Oh, ngono. Ning ya syukur anak-anakku do wis mbut gawe kabeh iki. Oh ya wis alhamdulillah ateges do mentas kabeh. Heeh. Do kerja nanti Nyopet weluh. Wah iki ajar-ajarane sapa? Dua anak copet tok ne bangga. mbok aku iki ora ngerti ajar-ajarane sapa ning sok srawung ning gone Bagong. Ya sesuk meneh iki sing apik disrawungi sing kira-kira kuwi elek kuwi disingkiri. Lah iya. Mergo saiki bocah-bocah ngono kuwi nek salah pergaulan medeni rek. Medeni. Ya sebab narkoba, Heeh. bab klithih sik saiki Nah, lagi merajalela ning daerah Jogja. Kowe mbiyen kok anak-anak, kowe mbiyen rak tau ketangkep gara-gara dituduh klithih to kowe arepan. Sapa? Kowe. Urung tau ning malah wis tau kesabut nang aku. Wis tau kesabet Wis. gagah no. Wis tau kesabut ning ya ora tatu aku kok. Wah iya wis ampuh kae. Ampuh, Anake Pak. Bapak Semar. Nek kowe piye Gong kabarmu? ya lumayan. Oh lumayan. Heeh, aku lagi tekan kene wis dipitnah sing ora-ora karo garenge apa. Iki diluruske, Reng, diluruske. Engko ndak dadi padudon antarane sedulur. Reng, Ngapa? apa? Ora kok kowe iso muni anak-anakmu do srawune nggon aku we. Lah ya nyatane to. Nyatane anak-anakku ledo dadi copet mergo srawung ning nggonanmu. Ora wae. Oh, keplak sisan lho kowe. Sik sabar rasa emosi to Gong, rasa emosi. Lah iki tak wis genah-genah ning nggone bang ning omahe Bagong ledo srawung iki. Lah omahku lak ya warung to, Ren. Pekok-pekok kowe iki. Wah, ayo. Ayo Kang. Wah, loro tungkak kowe malahan. Kowe iki marung to Gong? Warung saiki aku buka warung aku. Sing tok dol apa wae? Macem-macem. Lho, macem-macem ya apa? Sembako, Anu ana apa jenenge? Pitontel ngono kuwi. Lho, lah kene usahamu elok. Oh, elok lek kok nyopet yo kok. Wah, lah ya bener kene kok. Lek kok nyolong ngene wong gek tak dol. Ngono kok dituduh anake Gareng mergo Serawung Bagong kok nesu. Anake nggonku do tuku barang colonganku. Dadi kowe iki penadah. Heeh. Wah, aja ya, Gong. Kowe engko iso kena pasal. Pasal pira? Pasal 378. Kayak penipuan. Ngono. Aku biyen apal pasal-pasal nih saiki wis lali. Apal lho biyen kowe iki, Tru? Biyen apal, Oh. biyen apal. Aku sinau kok aku ki meh dadi pengacarane ora lulus. Oh, ngono. Mergo aku ngombe wedange dosene. Ngono. Wis. Heeh. Ki sowan andi Le, Gong? Nang TWC Prambanan. Oh, TWC Prambanan. Ya. TWC iki apa to? Jane iki? Tempat wisata candi. Taman. Ah. Taman. Sorry, kaya kleru kok. Aku wingi iki nang Magelang arep pesen kupat tahu kleru ngene ku pesen. Lah kepiye to? Arep muni pedese sedengan ngono iki. Heeh. Sebethe pedengan ngono kuwi ya. Kleru tenan aku. Ora apa-apa. Heeh. Meng padha karo nek Sakir Petut. Apa? Sakir Petut. Heeh. Kemule dilempit. Bener kuwi. Bener. Nek kowe bener. Sakir Petut, mulu Sakir Petut. Wis ngucapke panuwun karo pangarsa Heeh, nginget. TWC nimbali awake dhewe sak kanca Kang Gareng. Heeh. Heeh.
Iki engko dikontrak tekan jam 3. Jam 3. Heeh, randon acara jam 3. Jam 3 bubar. Heeh. Neng rundown. Waduh, bacut krungu kanca-kanca. Heeh. Ora iso diblandake. Ora iso blandake. Nek aku arep tak blandake setengah 6 iki engko. Ah nek sik blandake kowe ora apa-apa, soro wani karo kowe. Nek aku, aku ki apa to? Lah aku mono. Kowe mono. Yes. Muga-muga sak pungkure awake dhewe mengko TWC tansah diparingi kawilujengan karahayon ya, Reng. Amin. Dong. Amin. Muga-muga ya para sedulur-sedulur sing do wisata nang Taman Candi kuwi iso jaga melu ngreksa. Tinggalane leluhur ora dadi rusak. Nah, kuwi. Ora nggo tempat pacaran. Mitose nang Prambanan iki nek pacaran, ini digawa nang Prambanan putus. Apa iya? Heeh. Wis tahu berarti. Kula nek wingi berarti anake Widi tok gawa nang Prambanan. Kowe meneh. Iki lho ana anak buahe iki lho. Sapa? Kowe melu anak buahe. Kowe iki ya sing nek gandeng wis rampung sekolah ya kuliah sing dhuwur ya, Le. Nggih. Gong. Ya iki wis minangkane pamundutan ya Kang Gareng. Iki mau ana sik nyuwun Ular kambang ngono. ular kambang, Terus Sri Uning. Sri Uning ngono. Karo Kadung Tresno. Kadung Tresna, Ki Tumayu Kalaseba. Wahyu Kalaseba, iki tak wacane neh. Iki sing nyuwun ular kambang mau wis kersa nyawer. Iki dipinangkani sithik sik nyekar Mbak Ayu Purwalestari. Nggih. Iki ya ana WA meneh iki, Sapa? Cuk. Ki assalamualaikum Mas. Mas admin, saya Bu Retno Parisi. Mau nambahin sawer lagu Kadung Tresno yang dibawakan Mas Dagading. Semoga sehat selalu dan tambah laris mayangnya. Amin. Amin, Sudah amin. transfer nggih 250. Nih transfer nanti. Neng lho iki lho. Wedan. Iki. Lah lho transfer langsung. Metu iya. dhewe saka ngene iki. Ya wis ora apa-apa, rezeki iki dhewe-dhewe kok, Nah, Kang. iya, alhamdulillah. Aku ki ora kudu rezeki duit. Rezeki iki wujude werna-werna kesehatan, ketentreman, Terus apa meneh? gadis. Lho Ora. kaya ngono kuwi. Oh, iki mung burimu kuwi Kaya sing ngono ora. kuwi. Ngajar aku sing apik-apik. Ora, maksudnya gadis iki dienggo kowe muga-muga sesuk kowe iki oleh gadis sing Tuh. iki ya iki wis ditransfer. Pamundutan Sekar Klasik Ular Kambang dibawakan oleh Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Sehat selalu Ibu, juga sukses semua penampil sampai sedalu natas. Amin. Kagem Mas Dagading, WL dan Waranggono. Amin. Amin. Ya dipinangkani iki mau saka sapa ya? Yes. Mbak Ayu monggo dipinangkani cekat-ceket. Bungah tenan aku Kang Gareng. Bungah kepiye? Ya iso sak barengan pentas karo kowe. Ning sesuk meneh ki nek janji latihan ki teko. Lah keturunan kan kepiye? Tanggung jawab. Jenenge wong keturunan sih. Lah aku sik mumet Wah wis. Oh, janji jam 10 jam 5 sore lagi bales. Ini ya ora apa-apa. Terus dino bare terus. Lek ku teko jam 1, lek janji jam 10 to ya, Wan? Ayo ora apa-apa. Ngono Iki mau meneh. sik nyuwun iki anu Mas Gading. Sinten? Kreng. Sinten? Bu Retno Parisi paling ya sik nambahi sawer. Nggih. Ya Mbak Ayu monggo dipinangkani. Jan elok tenan. dasare sinden berbobot. Suarane resik. Dirungokke nang kuping iki mak ces. Jan arum dasare piyayine Lembah Manah. Ngaren. Nek ngelih ngamuk Ayo kaya wis sinden berbobot, tur disegani. disegani. Semangat mesti. Semangat. Semangat wong bar diwene sego. Ha iya. Kayak tanpa sego semaput
Yuk. Ketang rayang nyambut gawe Yo tresna jalaran saka kulina kinclang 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 kuwayane mubyar murep mencorang katon tejane rama pipimu ana upane pipimu ana upane hatimu piye rasane yo mungkur tapi lisih gedhe dhuwur aja daga susu sarta aja krusuk-krusuk ayo bapak nesi dole maneman uga ngaturake panuwun karo mbahmu, Mbah Geter. Lekku saben-saben dijaluki tulung iki ora mingkuh. Langsung ya. Kaya wingi lek gaweke iki tentang misi dan misi TWC wah langsung Pirang menit langsung dikirim. dikirim. Piyayine cerdas kok. Nah iya. Tur ora ngarep-arep apa-apa, sing penting awake dhewe iso maju ki mbahne awake dhewe iki lila legawa. Nah, Iki sing perlu dicontoh. iya. Iki nek ora nang warga laras mbahmu ki ora gelem genderi. Tenan. Lagi aku ngasta wae, lek sesuk aku dibantu. Wis ora wae, aku tak nusul. Waton aku tok kei LA sak slop ya tak sagui. Ya tuku LA Saslop. Ya ora, ya minta ya tok. Ngono rak Mbah Lek Geter iki rak wis saka omah rak wis di pengarep-arep. Bul tekan lokasi ya iyong. Kaya sematun nuwun wis kersa ora jeleh-jeleh anggone memajukan awake dhewe sak warga laras ya, Kang. Nah, iki wis. Monggo. Berarti awak dhewe maju, Mbah Geter kiper. Wah, ora sembrono. Ora lah mak kuwi mau ngomong kepiye kowe, Truk? Pak Geter kok kon kiper. Ora lah kuwi mau kowe ngomong piye, Truk? Oh, kalau Pak Geter kon kiper, aku bali nengen Pak Geter ngiwa. Mau saiki iki kale ngiwa. Lho kowe. Aku jenenge jlentrehke, nintingke. Nintingke. Dadi pengarep. Sepuh dhewe nang kene iki. Wes aku ra melu-melu lho, aku untuku cekut-cekut lho iki Iya. saiki. Ayo kono ditambal tubles. Kualat. Ayo kowe kurang ajar arek. Jian Mbah Geter nek senyum untune wah. Oh kowe Ora saiki. kualat tenan manis. kowe Om. Manis putih resik. Ngese jane ngono kuwi. Ngese kowe. Kowe ora ngerti to? Jaman tek wajane nanti-nanti nggo masker. Jamane latihan tugas akhir sing keloro kae. Heeh. Piye ayo nggo masker to? Heeh. Tak kira kena Covid, wo bol untune sing kena aku. Oh kowe iso kualat tenan lho kowe. Ayo Bu Ayu. Kurang ajar kowe. Heeh, aku jen kurang ajar. Padha nek ngono. Yo diantemi bareng yo. Aja apa Ora kuwi. kena ngono kuwi. Neno. Wis saka dhuwur. Nek sing Nek saka saka tengah ngisor? nano nene nono neno nena ora pati ayo. Nek sing saka ngisor kepiye? Hah? Nek sing saka ngisor. Wis saka ngisor ora wis no. Ya Bu. Bune wes wis Bu. Wis.
Aja ngono lho. Ayo. Iya engko sikik sabar. Arang yo nglumpukke swara. Alon-alon. Alon-alon. Resbanku anyar lho. Heeh, wingi aku biasane iki meja cilik banget kae kok ganti resban. Iya. Yuk. Oe oa. Oa oe. Oe oa. Yo. Dinggo kamu pinuti pisane maju. Iki wis dipinangkani Bu Retno. Ler gampang. Atruk ya apik ya. Anu Apik apik ya, Truk. Truk. Wis karo Bu Ayu, iki Gus tanggungane ora liwat aku, ora liwat awake dhewe langsung, Reng. Langsung. Oh, iki yo nyingkat wektu iki mau. Nyingkat wektu. Ibu Retno mau ngersake apa neh? Kadung tresno. Kadung Tresno. Sing Karo bawa iki kuwi to, ana Reng. Sri Uning. Sri Uning. Sri Uning ben di tembangke Mbak-mbak Waranggono. Ya. Saiki kowe Kadung Tresno. Kadung tresno sik. Heeh. Oh ya. Dibawani? Dibawani? Heeh. Heeh. Seneng aku. Aku mau kowe pocapan goro-goro mau wah jan berbes mili. Berbes mili. Mergo kowe oleh dhuwit aku ora. Oh alah jebul ning kuwi ta. Jian ya wis ora apa-apa. Yo. Ayo lek geter digenderi anake lanang iki. Wis digeteri ket mau kok. Oh iya ya. Heeh. Lali tak kira klik bule sik genderi. Tekan klik bule barak. Yo. Ora apa-apa tekan ganti-ganti ra masalah. Ayo, gek nembang bawani. Oh, saiki ta? Saiki apa sesuk sore? Lah sesuk sore ya kena kok. Aku sesuk sore nang Wonosobo. Ngapa? Mayang nang kono apa ngarit? Tak kira anak nonton dangdut sing mau. Ora, nang Wonosobo nang daerah Giyanti. Tak nyusul aku. Ora sah. Ya wis. Yo. Rina wengi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra Terus apa barek iki apa? Kayung Yun. Bener ora Kayung? Bener bener. Ketok iki bener kita. Kayung Yun marang Slirane. Ah selira aku sok walik-walik. Hmm. Coba baleni wae lah. Kayung Yun marang Kayung Yun marang slirane elok. tansah kumawang ing netra jro ati kadung tresna Kayung Yun tan liya amung sliramu satemah loro as
mara Wis ora apa-apa, lali-lali Lali ya aku. Yuk, dibacutke sik nembang kowe sisan to, Kang. Ya, Ha. manut. Lamat bos. Oke. Yo. Lamat wis katon tejane yen bo prong katon mencorong aduh wirakane sinawang tan ambo seni yen besengut wimbo patut komra hati aduh kanli lopesa saremo Katian bebasane kali ngan kodong sak lembar nimas kaya wis koncatan rasa sengsem ning atiku Kok lali Lagi buka lirik aku ki. lirik. Kaya nek jaman nembang tresno kowe ngono kae lho, Reng. Sik endi kuwi? Ya sik dadi video klip durung disebarke sesuk. Yo. Ayo. Oh iya. pacaane sarwa asri coba tenku tansah kuwur emang kos lumayan ambung nimas para Wis sah ya Reng ya. Sah, tak kira dangdut e. Ora rasa dangdut. Ora joget aku arep. Ko dangdut iki engko. Kapan? Lah ya Sore. bar iki dangdut sesuk mengko sore. Iki terus ana apa neh? Sik lumantar kowe mau. Iki mau. Sriuning Sriuning ana sawerane 50.000. heeh sik kon Tidak ada. ngaturke sapa? Tidak ada. Oh iya, nih keke kaku. Ora ya kowe sik guru mau dienggo mbake sik nyanyi ora Oh, aku. tak kira layange. Arep sapa? Manut Ya, urung Mbak Saras. Mbak Saras. Ah, Maju. maju. Lah iya ya maju. penonton isih kepareng mirsani. Sapa? Sapa sik nembang sapa? Saras. Mbak Saras. Wah lah ya aku tak maju kene. Wajah baru. Iki ya isih sedulurku. Heeh. Apa? Wae tenan iki. Ayo Nduk Ros. Kok Nduk Ros? Nduk Saras maju. Ayo ros apa Yo. ayo. Ros apa? Rosalia Indah. Tuh. Surup Surya. Wah wis jan sindene nglirik Aku tansah kaya wong bingung. Aku ora ngira dalam
tanggung jawabmu reng kok jak omong-omongan. Apa? Lah ya iki Mbak Saras dibageke wajah baru di Warga Laras. Sugeng dalu. Ya, sugeng dalu. Sugeng dalu. Sugeng enjing, Ding. Piye sitane? Sugeng enjing, Mas Kaleng. Sugeng enjing. Wah, jan. Piye? Kudune iki aku sik. Sugeng enjing, Mbak. Aduh. Ayo. Sugeng enjing, Mas. Kepiye? Ayo, piye ya? Ya senadyan wis putra telu ning nyatane nek iso anggone ngolah raga. Ora. Senajan wis peputra telu, Aku iki sik siji iki kaget karo Mas, aku kok sasar susur iki kena apa? Iki ora raup sike po ya aku ki. Alah. ora apa-apa meneng sore deg-degan bareng kok. Nadyan kok arep ngoloh-oloh apa arep ngolah raga ngono lho karo. Ati karo pakarti beda, ati ngolati beda. Sasar susur. Sasar susur. Ya wis kaya ngene. Kahananku. Ki minangkani ya Mbak Saras. Minangkani. Sri Uning. Sri Uning. Sri Uning. Bawani ora. Iki ana iki ndak dikira aku ya. Oh. Nah, iki. Ya sithik edeng diparuke ora kena pajak. Soale di bawah UMR. Di bawah warna merah. UMR di bawah warna merah. Niki wau saking Pak Fabian Prambanan. Oh ya, sik foto awak dhewe mah ya. Heeh, ya Om. Lah niku napa piyaine? Yo, Bawa. bawani ora. Bapake ngersake bawa ora? Bawa mboten, Pak? Mboten. Mboten, Oh, nggih. ya. Langsung Mboten wae. bawa. Langsung berarti Di Loh. Piye sasar susur to kowe? Yo.
Matur nuwun Mbak Saras. Ya mono wis matur nuwun wis dibantu didadak. Ya ora nek didadak ya. Ora. Ya arep ana panyuwunan apa Mas? Apa, Mas? Gareng iki mau. Imbang ana katresnan. Imbang ana katresnanku. Engko sik nggo nggo pungkasan. Kok pungkasan? Iki sih ana panyuwunan Wahyu Krisnawati. Mangke imbang ana katresnanku nek ora sing duet-duet pokoke. Oh ya, gampang kuwi. Ngendikane mau. Iki Wahyu Kalaseba. Ya, sapa? Sik kon nyaosi sapa iki? Anderek Ya berdua ya, berdua. berdua. Siapa dan siapa? Mbak Anting. Lah ya kon nembang kok apa ta? Wah. Mbak Anting karo Mbak Agnes. Iki sik minangkani Wahyu Kalaseba. Heeh. Yo, ngadeg Mbak Anting Mbak Agnes. Na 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 ne na ne na na ni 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 na. Ya. Ya maju. Wis semangat. Wah kowe semangate wis ora ming 45. Sak dhuwure Pira? 45. Pira dhuwure 45? Yo. Kami do ngantuk. Oh, sabar. Ki aku ora ngerti garape. Aku? Kowe jelas ora? Ah, kuwi. Kuwi kanca-kanca warga laras ki wis oron. Paton ora gangsaran. Wis nek gangsaran jelas akeh bubare. Yo iki do dibuka grup. Lho iki. Wah, udu salah. Grup apa? Grup oh bener iki Wahyu Kalaseba iki. Kanca-kanca warga laras wis wah Mas Bimo Aris langsung cekat-ceket. Tes ya penabuh tanggung jawab. Yuk, monggo Mbak Agnes, Mbak Anting nak durung-durung ngantuk to, Ting? Ampun, sampun. Wah iya, ayo resikone ngono kuwi. Iya, kono gek gletakne kono kuwi apa? Wes ora. Oh, kon gletak. Ko, yuk. Yuk. Piye? Saking kula napa? Kuwi garape piye manut kanca-kanca? Saking drum jajal. Oh, balungan. Dretek dendeng ngono. Nama Oh, Pak. ngono. Yo. Se baleni saka ngarep. Ki ompake ping pira? Ping 2. Ping 2 kali. Yo. Ayo, Aris. Garuk-garuk kowe.
Ngapunten nggih Pak Kiswan. Wah, mboten napa, Pak Petro. Sale urutane kula mboten nate nyanyi niki. Aku ya ora tau nyanyi dadi aku meneng wae. Lho, ya ngono kuwi kleru dalan njaluk diketok. Lah ya nek aku ora ngerti ngono kleru ya malah dadi kleru to. Kaya ngono iki kleru dalange njaluk diketok kudune. Kok kleru? Lah ya nek rung iso. Kok kon meksa. Ya wis ra apa-apa wis. Sesuk sinau aku ting. Wis dipinakani wae. Sesuk sowan ngambah. Ah, sowan ngambak karo Ditinggal ngubah mobil. Ditinggal guyang mobil. iki mau wis disawer 200 Nes. Saka Mbak Linda Singapura. Lah karo Mas Agus e mau urusane wis wah untung bener nek ngomong. Ki terus apa mau? Kang Gareng? Apa? Apa iki mau? Imbang ana katresnanku. Nah, nek ora sing duet-duet pokoke. Oh ya duet-duet yo. Diserahke sapa? Mbak sapa? Mbak, sapa ya? Mbak sapa? Anting meneh apa? Anting iki ora nyanyi terus besengu te. Heeh. Nek ora nyanyi terus ngantuk mesti. Ya kancane diomani to, Ting. Ayo. Ben digilir. Mbak sapa harapan? Kareng ngersake sapa? Mbak Ika wae. Mbak Ika. Iu. Ya Mbak jumeneng Mbak Ika. Ya Mbak Ika. Wis ambu-ambune meh ambu temanten ngono kuwi wis nyenengke. Nyeneng ae ya. Nek manten iki biasane ambu melati. Nek arep dadi manten. Apa, Mas? Imbang ana katresnanku apa sing duet terus Sing apa? duet-duet. Lah terus apa? Duete. Duete. Apa lagune? Sing duet-duet apa lagune? Manut. Oke. Nah, manut. Cari oke. Apa ayo? Apa ya? Aku manut sing arep dueti sapa iki? Mas Nah, Gajeng. kok sik. Aja, aku ngasto kok kon. Gayane wah. Siapa ya? Apa Lita Ngasmara? Oke. Oh, Mas Dodo. Ah. Dodo. Oh iya Dodo lama nggak tampil ya. Heeh. Nah, ingkang ngersake Sapa? request Mas Dodo. Ah. Do. Maju. Ayo Do. Jakete dicopot. Ah iya, kaose dicopot. Heeh. Terus Terus katoke dicopot. Katote. Katoke sapa? Mas. Tak benare sih. Aja. Didedek apa piye? Ayo ngono. Nah, Waduh, kejem kok kau iki. jeme. Ngono wong bagus. Iki mau ana susulan ya. Ana susulan meneh. Apa, Gong? Podang kuning. Wah, jan podang kuning. Sapa sing diaturke? Sapa ya? Oriza, Mbak Orisa. urung. Wah, iya Mbak Orisa. Ya saya. Bisa. Lah Mbak Neti karo Mbak Wahyu kan ngopo? Hah? Obong-obong ya. Obong-obong. Au semplah ya aku bengi iki. Loro sisan karo Mbak Neti aku ganti kelingan. Tiga Mbak Wahyu. Oh, Oke. terus. Ya Mas ya, ngono ya Mas. Oh, Ayo Mbak. ayo bertiga. Ayo Mbak margi yo. Ayo Mbak Wahyu, Mae. Ayo pedatak dijegal. Wis piyayi kaya ayu-ayu kaya ngene. Le nyepoti kok gugluk kok gluk. Kudune ngene iki le nyepoti ya lagune ya kudune onang-onang. Laler mengeng ngono kae wis sip ya. Cucur. Cucur biru. Yo. Dilangsungke Mbak Riza podang kuning dibagi telu, aja do rebutan. Aja to rebutan. Mboten. Ora ape rebutan ora Aja ape. do rebutan manuk ya Mbak. Oh iya bener. Weh digenake. Neng, ha bener Lah podang iya. kuning ki manuk. Lah ming manuk podang kuning kok do nggo rebutan. Nggonku manuk hantu wae, Mbok. Manuk hantu ki apa? Burung hantu karepe Guwek. guwek. Gua. Apa lho? Guwek. Apa lho?
Apa? Owel. Awal. Esok bengi nana. Iya. Ya. Gayange temenanan. Jan, iki Mae. Mbak Wahyu. Sowaning Bapak. Ora ya wis mau. Kurang 50. Walah Gusti, alah.
Iki yo pajak sithik sak aku yo ben lo sithik-sithik. Iki mau bar majek aku kok. Aku Iki konangan ngesake. Iki nggo tuku susu anake ya. Saka ngene bapak. Mbak Dalang. Heeh, barokah ya. Amin. Kene mak. Iki nggo tuku susu bapakne. Bapakne. Sing nggih kula. Iki Mbak. Matur nuwun. Iki si ana sijine. Sono siji Edan meneh. mesti disusuli. Susulan meneh. Apa ding mau? Gubuk kasmara. Gubuk. Wah, jan ya. Iki wis dipungkasi ya. Iki engko gubuk asmara langsung leboke. Apa leboke ngendi? Leboke sampah terus wis ngono lho, ora leboke gubuk. Sapa sik keparang Mlebu gubuk. ora? Oh, lah apa? Sapa iki sik urung ya? Bali. Wah, Jengayu urung maju iki mau. Iki wis Agnes wis, iki wis. Ayo ayu. Mae karo Anting. Yo, saksek ting. Ya nyegaki kowe ya segayeng ya. Heeh, nyambut gawe bune. Aku dhewe ah. Kaya dhewe wae kendel kok. Nah iya ya. Ha iki arep sapa meneh wis. Ayo wis dhewe wae. Kok pilih kasih. Ora pilih kasih biasane nek nang omah kandha aku ki nek nembang nek dikancani iki engko aku ndak kesaing ngono jarene. Wong sapa? Ora. Yes. Kancani siji Mbak Saras. Oh, gubuk asmara. Iki nggo penutup ya, Reng. Penutup iki. Ndak nggo sono susulan-susulan meneh saya ndodro. Tekan setengah 6 tenan. Iki ya ngaturake gunging panuwun karo pepunden-pepunden ing TWC. Iki engko mbok menawa awak dhewe akeh salahe, akeh lupute, njaluk ngapura. Ya, Ayo, Reng. Wis. Yo. Cekat-ceket